Ada manusia, ada Tuhan. Ono manungso, ono Allah. Sudah ada kata mutiara. Tuhan tidak akan merubah nasib manusia. Kalau manusianya tidak berusaha merubah nasibnya sendiri. Manungsane ora berusaha merubah nasib dhewe. Ayo. Terus niku tembung salah kaprah. Kok pilih wonten ingkang badhe tanglet. Niki kan sering napa dados pertanyaan kula. Masalah menungso niku mung sak derma nglakoni. Terus dununge menungso diciptakno kados pundi menurut SS? Ngaten. Nggih. Nggih, matur suwun. Saking Ibu Kandi. Ana ucapan, ana unen-unen manungsa sak derma nglakoni. Lah nek manungsa sak derma nglakoni terus sing ngongkon nglakoni sapa? Sing bagian endi? Ada manusia, ada Tuhan. Ana manungsa, ana Allah. Sudah ada kata mutiara. Tuhan tidak akan merubah nasib manusia. Kalau manusianya tidak berusaha merubah nasibnya sendiri. Mosok nek awak dhewe iki dijajah wong iki mosok sak derma nglakoni. Berapa ratus tahun. Mosok Gusti Allah nyiptakno wong Jawa atau wong Indonesia iki perlune mak ape dienggo keset. Lak mboten to. Jangan langsung diterima, langsung ditelan mentah-mentah niku. Ana ucapan manungsa sak derma kang nglakoni. Dadi aja ditampa langsung ditelan mentah-mentah. Di balik itu ada. Mergo apa? Allah ora bakal ngerubah nasib manungsa nek manungsane ora berusaha ngerubah nasib dhewe. Ayo. Terus niku tembung salah kaprah. Manungsa sak derma nglakoni. Itu pembodohan nek deloki nggih. Mosok manungsa gak oleh pinter. Londo oleh pinter, mosok wong Indonesia ora oleh pinter. Oleh sok wong liya oleh ngerti. Lambarjo kok ngerti, mosok nek aku ngerti gak oleh. Makane sering niku kacau pikiran. Pertanyaan. Nggih. Mung sak bagas wayang. Nggih, rahayu. Tapi ojo ditelan mentah-mentah, ibarate nggih. Manungsa kalih Allah niku ibarate digambarno dunia pewayangan. Wayang gak iso ngomong nek gak dalange sing ngomong. Nggih. Lha apa gunane dikeki prabot komplit niki? Macam-macam sing ana ngarani setmo pangandikan, ana sing ngarani wis tetek bengek lah. Monggo. Nah, ini ana ucapan digalih riyin, disaring. Nek ditelan mentah-mentah luwung nek pisang. Pohong telan mentah-mentah kok. Bareng pari telan mentah-mentah gak klegen. Manusa sak derma nglakoni. Oh iya, iku mok ngentengno golek keputusan. Nggih. Tunggale lek niku motong nggih, dipotong supaya ben gak kelarut-larut jedhe. Ya wis wong itu kabeh wis kersane Allah. Mosok Allah ngersakno. Mosok kersane Allah nek wong Jawa bodho. Terusno nek bodho wong Indonesia. Wong Indonesia bodho terus ya dibodoni terus. Dadi ngeten iki mboten usah anu nggih, mboten usah kenceng-kenceng sambil yo. Dadi nek enten tembung manusa sak derma nglakoni niku salah kaprah. Salah tapi wis kadung kaprah, wis kadung kulino, kadung umum.
Kula nggih mboten golek umume, golek benere. Ora umum ya wis nek bener. Tiwas umum ora bener. Lah niki. Aja benerno sing umum, tapi ayo ngumumno sing bener. Nggih. Sulit pancene sinau niku. Nggih, matur suwun. Dados nek enten tembung ngoten niku salah kaprah. Aja ditelan mentah-mentah. Manusa sakderma nglakoni. Iya, sakderma nglakoni ya gak ana dosa. Sing dosa ya Allah. Wong kersane Allah kok. Nggih to? Monggo, pikiran sing rada maju ya. Wong Jawa iki wawasane kudu dunia sakniki. Kono wis ngrembug luar angkasa, awak dhewe cek ngrembug regane bawang. Nggih. Rebutan bener sing gak niki. Mergi napa do rebutan bener maka urung ngerti dununge bener. Bener sing salah ta ono. Terus Nggih. bingung. Niki monggo. Dadine bener mboten usah diaku ah. Monggo lak ketok dhewe. Nggih, makaten wangsulan kula monggo. Niku. Monggo, Mas Untung. Oh, Monggo, nggih. sing gone. Ngrasake bukate wae. Nggih, monggo. Niku to, mikir niku. Sadherma nglakoni nggih. Nggih. Napa niku sadherma niku saking kata dharma ngoten lho, Mbak Bapak. Napa dikekudu saking dharma napa? Tumindak sae to nggih. Nggih. Napa king mriku nek sadherma nglakoni niku sajake kan lemah ngoten lho. Lah, lemah to? Nggih. Pendarmaan. Bu menawi Nah, leluhurin gadah napa nggih tujuan sadherma nglampahi lah. Maksudnya dharma saking kata dharma to napa saged ugi. Nggih, matur suwun. Dadine istilah sakderma iku ana cuplikane karo kata-kata dharma. Wonten nggih leres. Dharma, Pendarmaan. pendarmaan. Lah nek dharma makanya wonten lho aliran sing sampai awak gewepuki dhewe. Nggih, wonten niku kula sumerep pun mboten usah kula arani. Jadi pancen carane ngono lakune rituale kudu awake digebloki dhewe. Lah iku piye umpamane? Mosok karena dharma lho. Pengabdian. Lah nggih, dharma kan pengabdian. Dirwangi ngene pengabdian. Sak derma nglakoni mosok ditindes pengabdian. Penindasan ning sok pengabdian kan mboten nggih. Mboten. Ya dhewe ya gak oleh tah menyerah. Wong urip pengen merdeka. Nek gak gelem berjuang apa iso merdeka? Nek pengen merdeka ayo berjuang. Nek pengen urip aman nyaman segala kejahatan harus diberantas. Sakniki lho wong 100. Enten sing esrek sitok mawon pun mboten aman, pun mboten tentrem. Napa malih sing esrek wathah sakniki. Kabeh ngaku beneran. Sakderma niku nggih wonten hubungane kalih kata-kata dharma, pengabdian. Ya nek ngabdi ya ngabdi sing bener. Lah nek kira-kira nglarakno awak lha apa dilakoni. Gusti Allah ki murah. Gusti Allah niku murah. Wis ngekeki gampang wonge jek seneng kangelan. Contohnya saiki wis akeh kendaraan. Jek seneng mluwaku mek nyangkluk rangsel tur-turatan. Iki sak bener sing digoleki apa? Zaman sakniki seje kalih jere zaman wali urung ana kendaraan, mlaku bener sandale nika karet ban niku. Zaman niku nggih bener to. Aku nak Mekah itu bantuan. Mungkin Lek saweran. Jeruk saweran mlaku nak Mekah.
Nggih boten saged ajeng mlaku tok Mekah. Numpak perahu ke Mekah. Nggih boten saged. Adine kira-kira bangsa kita ini masih senang diucapkan bahasa yang tertinggal. Betulnya bangsa kita ini bangsa yang bodoh atau bangsa yang bohong? Ayo, baik mana sebutan dua-dua nih? Bodoh. Ya. Bodoh. Mana yang lebih jelek? Bangsa yang bodoh atau bangsa yang bohong? Bangsa yang bohong. Nek bodoh mendingan mau belajar, mau sinau bisa ngerti. Lepas dari kebodohan. Tapi nek kalau sudah bohong, nah jadinya kan pengkhianat lagi. Ayo, Masuk. ampun kesal. Terus ingkang kula aturaken kala wau nggih sekedar jawaban anggenipun napa nggih paring pertanyaan. Nah, monggo salajengipun sinten? Monggo Bu. Sudah badhe wonten pertanyaan? Mas. Wonten pertanyaan, monggo. Monggo Mas reporter niku. Langsung berkenan sampun, Pak. Monggo. Nggih, Bapak, terkait niki wau keterangan masalah penciptaan manusia, nggih penciptaan Adam. Iya. Kula badhe nyuwun miterang menawi Gusti niku nggadahi sifat maha adil, kenging napa kok ndamel bayi ingkang lahir niku wonten ingkang normal, sehat, terus wonten ingkang Cacat. ngapunten cacat. Nggih. Nah, sifat keadilane Gusti niku teng pundi penjelasane? Nggih. Kula matur nyuwun suwun. terang niku mawon. Nggih, matur suwun. Ngeten. Dadi nek tawakok sing wangel kira kula nek jawab ben golek klepekan. Nggih. Sudah dicantumkan Tuhan itu maha adil. Gusti Allah ki maha murah, maha adil. Nek adil kene apa nek gawe manusa kok ana sing normal, ana sing cacat. Janjane sing ora adil ki manungsane apa Allahe Tuhane. Nek menurut ajaran ketuhanan, wah wiki ape kumpul nek wong Jawa niku lho, cara lawas tasik dinggo. Ape kumpul bojo diitung dinane. Kudu tirakat dhisik. Nggih, naluri Jawa niku. Nah sakniki dek biyen mboten enten bayi lahir cacat niku. Sakniki macem-macem. Ana bayi lahir ana sungune. Kembar siam, dempet. Wong mari takjiah, mari nyelawat kok makame ora gelem ijik, ora gelem wisuh, langsung mlebu omah. Nek wong Jawa biyen niku nek maringi tulodo, conto marang anak putu niku mulane mboten terang-terangan niku wae. Jeding kiwan niku mesti teng ngarep omah. Zaman sakniki mboten enten jeding teng ngarep omah. Mulane teko ndi-ndi sik wisuh dhisik. Wisuh dhisik. Nah nek perlu jeding loro ning ngarep omah mbek ning jero gak apa-apa. Kiwan. Kiwan iki kan kiwa. Pawon iki pawu. Nggone awu. Nggih, jarane pawon pawuan. Nah, jawabanipun ngaten nek kula. Nek Tuhan niku maha adil. Kena apa? Nek nyiptakno manusa kok ana sing cacat, ana sing ora. Berarti sing cacat iku wonge ora nurut aturan Tuhan. Nane wong Jawa dek biyen niku sering oleh wisik. Lah nek ngono aku ki lahir cacat nek ngono sing salah Tuhan.
Loh, mboten ngoten. Ayo digerayang, diraba. Nek orang ngerti apa kira-kira wong tuaku ya sing kleru. Carane goleki ngoten. Contone sakniki ngeten nggih. Kula misale kok gadah anak lahir cacat. Lah. Meraba. Apa kesalahan apa?